Oke lor, iki aku tuku pentol, pentol. Tuku tahu kres ber anu tuku tahu kres lor. Tahu kres India, ala Mak Ten. Iten. Halo. Datang situ. Bar konggone Mak Sodul langsung tuku tahu kres lor. Ning warung Lahuri WL, warung Lahuri. Tahu kres marairi. Aja tuku ning ngene lor. Bakule. Iki marairi to yo. Yo. Iki bakale kok apa yo yo? Bakale kok tahu tepung. Tahu tepung. Terus minyak apa? Minyak babi. Bumbune iki apa iki? Aku to. Yo. Sing dek iki apa? Iki. Oh kuwi jeruk, rasa jeruk. Iya. Sing kare sapa? rasa coklat iki, rasa coklat. Oke. Oke. Ini bos. Oke, bos. Lek kurang bumbune silakan ambil lagi. Yo, kita coba dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Lek sapa? Utang kae. Jenengan sapa? Utang penton. Lek jah milih enton. Rasane kok ngene yo. Enggak enak yo. Enak juang. Rana antara tangan yura enak. Lecah 5.000 ya. Ya dor, ang rene dor. Bumbunya saus apa ora? Oke. Ora bumbu. Suka boleh aja. Pendal. Suka apa utang? Utang. Utang. Menerima utang yo? Iya, menerima bon semuanya. Bawa di sahur. Sahur. Terus di sahur ya mau? Kebedan rasanya. Lekinnya anu pih. Ya, selamat Mbak Suti ini. Anda kena prank. Iki pentol enak eco, Pak Umar ya? Belilah pentol. Di Mak Ten. Tahu, pentol. Iki pentol peruan yo sitok yo. 1.500. Ya, glogok. Mantap. Aku seneng kenaane. Tuku piro lek wong lek? Nanti wong. Terus piye hair timbal kene? Wis aku. Iyo. Ngene iki. Tak duwite. Cek nang salon. Ora bisa iki kae. Cek. Teng. Duwe sesuk. Engko ya kena. Si, amit. Sesuk irapo. Timbangane utang. Amit yo. Ngono berarti rada utang. Sesuk irapo pilek. Kasih. Nggih. Mas Grandong. Halo, halo. Asih. Sing bakulan iki sapa, Mas? Sing bakulan iki Mbak Ten, Mas. Mbak Ten. Mbak Ten. Halo. Kita tahu ni orang enak tu Mbak Ten. Iya ki. Wah. Kamu tahan juga. Mendem. Mendem bumbu. Bumbunya lain loh. Nah, orang biasa. Wal. Wal. Mendem durian. Ayo. Ben aku loro langsung kan. Ayo. Wah, lihat ya rumah gue lho. Lamun kuwi ora kemah yo wis. Cek, aku njaluk banyune lur. Bismillahirrahmanirrahim, njaluk banyune. Iki banyu mateng apa entah iki. Cek, bismillah ya lur, ngombe ni lur. Mbah sapa jenenge mau mana ae? Yo lah, kae. Mantap. Yo. Banyumu rene rasane piye karepmu? Kaone iki lho sing ngene rasane. Aku duwek nah aku. Kenal lah banyu kat putih Mbak Sud. Aku tuku tahu ning kene nyelak lho Mbak Sud. Hei, bakule piye iki bakule? Bakule mbuh. Bakule tahu ae. Brindol. Pentol 2.000 ae iki. Ya. Oh, menerima bon. 1.000. Menerima. Mang 1.000. Saiki 1.000. Iya lah kemangke royan 1.000 kayak iki nek 2.000. Jadi menerima apa? Menerima bon. Bon. Dalun kas warunge. Bangkrut. Lek diban bon yo. Oleh modal saka ngendi yo? Modale utang. Utang. Saka? Saka bank. Bank. Kadir. Bang Murat Marit. Bang Murat ora Marit. Bang Murat tok yo. Bang Murat. Sopo? Coket di kok omot iki mawe. Wes saya bukui ngurat di pangan. Antar lek pengen tok. Yo. Yang pengen jajan tapi nanti duit rene lur, oleh utang lur. Iya. Utang saiki sahur 5 tahun kepungkur los. Iya.
Lah ra pengen kowe dijenggas. Titik lho bumbune, Bu. Lah wong jalo okeh kok titik. Wis. Lho. Ikhlas pora jeneng kae bumbu iki. Iya, jalo okeh pasti titik ya. Tidak perlu. Tidak perlu. Tidak perlu. Tidak perlu. Tidak perlu.